Kok ketoke kok kademen tenanan lho, Mas. Aku kademen. Sini tak peluk. Alah telek. Piye lho jarene pengen anu apa butuh kehangatan sampean? Langkung bayar. Boten. Tenan. Kanggo sampean gratis. Asik. Ning aku openi sesasi ya. Ra kudu nggonku sing ning omahe kuru. Kon nambahi ngon-ngon awakmu. Ora ana lanangan liya to ya, lila iki kok ya. Bu, kepek. Awakmu nek cemburu langsung nyemplung-bung ngono lho. Aja ngono, Jo. Aku kok nyemplung-bung lho. Mas. Jo, tututi, Jo. Ya ora. Oh, yo, dadi gawe lho. Iya sayang. Iya, pengen piye? Gendong. Wah. Gendong. Iya, gendong. Aku wacana Yasin ya, Bro. Lah ngopo? Ayo gen kuat Pak Igit. Wis pokoke menjadi desa yang selalu bersatu, padu untuk gotong royong dan kemakmuran bersama berkah saking Allah Subhanahu wa taala. Waduh. Amin. Lambemu nek ya fasih nek Allah Subhanahu wa taala ngening arep halaman Masjid Anur nek ya tajwidmu ki fasih. Lho tajwid lah dadi Mas yo dagelan nggih kudu kenal ilmu santri, ilmu pertanian dan lain-lain lho. Oke ngono. Pak Igit. Nggih, alhamdulillah. Dagel kaya ya kudu ngerti tajwid, enten izhar, enten ikhfa, enggom ngoten iki kudu ngerti kabeh. Yang luar biasa wah ning daleme Pak Lurah tak susul jebul do ning kene kabeh Pak Igit. Oh apa? Suwepi teng mriko Mas. Ning daleme Pak Sungkono? Nggih lah alhamdulillah semuanya disuguhi sembarang ana. Ngantek pinggir panggung yoga-yoga nek kurang ngombe lho. Nyosor dhewe ngono. Endi? Sebelah mbung ngono. Sono pipone. Oh nggih. Ademe ra karuan mengkeret kabeh ngeten iki Pak Igit. Layak bentukmu kok kon jedhi ngono. Kaya kerupuk ra ning jero lodong. Nggih. Nggih, dalu punika yang sangat luar biasa Piyai Kepel panggonane rondo ning jero rondo pedalaman nggih Pak Igit. Ning dhuwur gunung iki. Keblasok mboten jenengan? Mboten no. Kula turu kok keblasok. Alah. Keblasok supire. Nggih. Dan wabil khusus seluruh masyarakat mengucapkan terima kasih kepercayaan kepada Cakraningrat saking Rembang. Yang kedua kalinya sowan. Kedua jenengan ping pindho ta? Heeh. Lah padha Pak Igit. Iya lho kowe sing ngejaki aku kok padha-padha. Lho nggih ta? Iya. Ayo nek ngono aku kok melu neh. Nggih, terima kasih Pak Lurah yang luar biasa beserta jajarannya. Wis akrab karo Pak Sungkono. Nggih, mon akrab Pak Igit. Motore barang anyar. Masa? Nggih. Plat pundi niku kok WC Pak Igit? Cirebon. Cirebon. 1766 WC. Lah apa lah nonton bidang ngono. Pak aku lagi ro iki plat motor WC. Berarti harganya merakyat ya. Pak Lurah nih piyai ageng tapi ora sombong. Alhamdulillah. Kopike digaweke dhewe karo Pak Lurah. Nggih Pak Igit wong ndok kae dirisi kok. Mesti kok ndok dirisi iki kowe ngarani Pak Lurah ngirit ngono piye? Mboten, maksude niku langsung diriske awake dhewe niku ben ora kangelan. Ndok bebek kok Pak Igit. Alhamdulillah sinden-sinden tetap semangat. Kademen mboten Mbak Yu? Mboten. Nggih. Satu tembang dulu nanti saking Pak Lurah napa saking kadang-kadang panitia kesane minggah. Kene iki nggon seniman seniwati Jo. Nggone ibu-ibu PKK ya iso nabung. Oh nggih to. Weh. Koperasi wanita masih berjalan toh Bapak? Masih. Nggih ana Bu Nurul barang ya. Kowe apal? Oh, apal kula pun jagongan kali Bu Nurul. Bu Nurul itu tugasnya paling berat. Apa? Pengawas bendina plengakan ngeten terus lagi. Pengawas iku pengawas. Siap, Pak Igit. Coba-coba Mbak Eni sik ben ngene satu lagu ngumpul ben iso kadang-kadang panitia. Mbak Eni Wulandari. Nggih, ingkang saking Bluro. Jumeneng Mbak Eni. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Kang sepisan maca Quran
dalu Mbak Eni Wulandari. Dalu Mbak Limbu. Suwan malih wonten warga Kepel ngadani pengetan suran. Sampun kaping kalih Nggih, uga bersih desa suran kula dikemas dalam acara Kepel Culture Festival. Iso apa ora Mas? Angel lek. Piye? Kepel Festival. Lah angel ya. Iki festival budaya. Wah, Festival budaya. Nggih. Iki mau tak arani tontonane iki dua tempat ngarep bali desa karo mriki. Lah ngopo jebule? Lah jebule sing ngarep bali desa iku mau kok wong muah iki tak kira nanggap apa jebule bakul obat. Bakul obat. Lah sampean yo tuku. Aku yo gak tuku wong sing didol ula, Mbak. Oh. Malah Iya, ndongake napa dateng warga Kepel mriki Mbak Eni? Ndongake parang Yo. damel tembang nggih. Monggo sinden ki yo nganggo tembang. Nggih, nggih. Nek kiai nganggo dalil Kok sinden. anu nggih nek kula nek ndonga ngoten niku kok ketoke mboten pantes. Gak pantes wong Pantese sinden. ndongane karo nembang. Nembang kok. Iya, Sinden kok mosok ora nembang. Pamujiku. Arteke Jo. Doaku. Wah iya, tembange pocong iki. Warga Kepel manggih hayu. Warga Kepel selamat wilujeng. Wah iya iso jebule. Ya sak grayang-grayange Pak Igit. Tansah bagya mulya. Selalu bahagia selamanya. Wah iya. Tebih saking suker sakit. Jauh rumah sakit. Kok jauh? Jauh dari Marabaya kalis ing Rubeda. Jauh rumah sakit piye to? Ya, jauh dari Marabaya. Oh iya. Krungu ku rumah sakit. Mugi murah sandang kelawan pangan. Allahumma amin. Amine nggih nganggo irama. Oh iya. Sinden kok ya. Sinden dungane nembang. Bengi iki tak pasangi karo Jolang Suwanana Kepel. Wah janjo upama kowe dadi bojone Mbak Eni ngono piye, Sa? Walah kula nek kalih bojone nek niki. Heeh. Omah-omah kene cocok Pak Igit. Kok iso? Kok cocok piye? Anget. Kok iso anget? Ah model Berarti seneng berarti. Alah model ngeten iki kan nek cara omahe daerah dingin kan anget to Pak Anget ya Igit. Mas ya. Wah ngempit ndok mesti mateng. Mbak Eni kuwi. Si. Enggak wingi ndoke jolang lho tak kempit kisut wingi. Ngempitmu kesuwen kon Lah aku sedih. keturu lho Mas. Dilok wae kok suwengi dadi ra karo-karuan. Ya maaf. Nggih, menika request saking kadang-kadang panitia Jo. Iki podang kuning Jo. Seolah-olah kok ning ndi podang kuning kaya metu ya, Jo. Nggih Pak Igit. Nggih. Nggih. Imbo, padahal awake dhewe iki iso nembang sembarang lho ya Pak Igit. Ya dipinakani to. Pinakani. Mumpung disimak, wah menika kanca-kanca CFC Jonegoro, Tuban, Semarang, Rembang do nyimak. Nyimak sedaya. Nggih, nggih, nggih. Luar biasa. Matur nuwun menika saking Pak Warek, Pak Wakil Rektor UNES, Pak Ngabianto nggih. Nyimak sembah nuwun, Prof. Lah iya. Marek. Iki warga Pak. Kepel nggih ketinggal guyub rukun. Guyub rukun. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Anane rukun ngerti ora? Iso lungguhe mepet-mepet iki ora Iya. perkara rukun. Lah piye? Kademen. Gek iya madhep rene kabeh lho Mas ya. Jelas madhep rene wong tontonane nggir kene kok ya lah mosok kon ngadep genset kono. Iya, Ding. Dibawani Mbak Eni seolah-olah Encik. itu majulan pasanganmu hidup semati. Aduh. Jane lo muak aku. Ya ini ya kuwi.
engko anu nek Pripun? mutah langsung wae ngono ya. Ning raimu. Rasa dimpet nggih. Kok ketoke kok kademen tenanan lho, Mas. Aku kademen. Sini tak peluk. Alah telek. Piye lho jarene pengen anu apa butuh kehangatan sampean? Alah engko bayar. Boten. Tenan. Kanggo sampean gratis. Asik. Ning aku openi sesasi ya. Ra kudu nggonku sing ning omahe kuru. Kon nambahi ngon-ngon awakmu. Nanu. Nadyan wujud temong Mesrane. peksi. Badhe tindak pundi Mbak Eni? Niki ajeng buak batang, Mas. Iki mbok sing apik, Mbak. Mau minyakan ora to? Ambune kok piye ngono Mas? Aku minyakan kok. Lah kok ambune ngene? Minyak apa sih? Minyak mayit. Pacaran iki mbok sing mesra ngono iki pacangan sing mesra ketok piye kok buak batang. Niki badhe tindak mall. Lah, Mall lho, teng mriki mboten enten mall kok. ya minimal warung apa ngendi apa salat bersama Oh, ke iya, Masjid iya. Anur. Kaya ayu-ayu dhewe aku. Lho kene lho, Mas. Awakmu lho kok ngguri kaya model bali desa ngene. Bisa balik desa. Kotak nganggur ngono. Seksine kok ngene. Ah, seksi. Lagi nek ra mendem sik masuk kolu. Gayamu nek ra mendem kok ora kolu piye? Lah sampean ndek iki wis bubuk bareng-bareng ngono kok iso. Kok kowe Khusus piye? Sekondo Pak Lurah kendak daftar. Sembrono. Bubuk bareng terus aku bangga ngono. Lah piye? Ha bubuk bareng gone dhewe awakmu ning kamar, aku ning kamar mandi. Apa padha ning kamare to? Lah iya tapi kan aku wis ning kamar mandi ning Lho aku kok gak eling lho ana anakmu nang kono ki. Endi to? Kaya wis jijik karo aku. Ana cindile barang ngono kok. Sing ndi anakku? Lah kuwi sing senden bonang. Jenenge bocah iki ra ya golongan darah A O A B. Iya. Anakmu kok golongan darah kok A B C D E F G. kok ngakeh men. Anake wong pira ngono. Lah sampean rumangsa urun ora sampean? Aku jopo dadi jitok nganggur. Liyane. Geni jolang sing nembang gandreng Mbak Eni. Oh. Nanong, men ketok nek dagelan iso nembang. Kata-katane apal apa ora? Lho, wong kula niku wis kulino. Tias Maradona ya Mbak Eni nggih. Nggih. Oh, niki wau nderek Kasmara. Napase diatur. Engko nek sesek piye ngo tengah-tengah ngopedho tambakane. Kudu ketok elok. Iya. Artikulasi bareng ya sing cetha. A I U E O. Iya. Alah, Mbah. Aja muteng wae. Sidone kok. Gampang nesu to saiki. Ya aku ki mbangger ning daerah dingin ngene ki. Gampang nesu engko stroke lho. Gak. Menong. Ya. Wis suwe nggon. Madhep reno. Agawe talining bronto sayangku. Oh, ada. Kok iso mencolot adoh men. Aku ki nek ora awakmu sing benerno ki ora Lah iya lila. tak benerno. Aga. Lambene barang ki nek nembang gak usah diajokno ngene. Biasa wae. Udah tak mbok ajok-ajokno kaya Iki ora perkara lambeku maju. Lah apa? Nututi untu. Arep muni ngrongos ngono Kok iso balapan karo lambe. Agawe talining bronto. Coba dikancani lila lil ngadeg lil. Wah. Eni iki sinden aneh. Kok iso aneh? Ye. Kok iso aneh lho aku iki padha kancane lho kok iso aneh. Ora ki kok tangan kok ngarep guri. Masa? Ora lho, Mas. Lah iki apa wi? Ki punuk. Mosok punuk dikotangi. Walah, mulane kok jablasan. Jablasan piye? Halus ngono lho. Kok ngarep guri kok padha? Lah, Piye? Ana Mbak Lila, ana Mbak Eni upama padha legane kuwi milih sapa aja? lah Bapak Mas yo stres yo tetep milih niki to Pak iki. Iya piye? Oh, apik niki kok ya. Milih kono. Ah. Iya nek kepengin mengkeret kono. Apane? Lah jare butuh hangat.
Nek pengen mengkerut ya kono lah. Engko tak bong, Mas. Nah, iki malah diobong ora trimo anget panas lho. Ngrasake yo. Iya, Nduk. Lil, yo iki gandrung jolang, Lil. Wong ana sing dipilih ya milih. Hidup adalah pilihan iki. Oh, ngono. Iya. Nenu. Halus manis nang asam make Di bangku, Jok, bangku, Jok. Dolila. Dalam Mbahmu loro piye mbok tuntun? nggih. Anu ngemis kawanen. Niki ngono badhe ngrapekno jaran. Wow. Kepenak. Pantes ngene. Wah. Lho, krungu ora pantes karo iku kandhani kok. Sing Pantes mboten, Pak? Ora pantes kandhani kok. Ora. Nyebuto cung nyebuto iki lho wis tuwek. Lho Omongane kok wong masamu biyen, ra Mas. tuwek. Lah iya nek tuwek sakar tuwek nek ya diindang to. Rek golekmu nom iki lho. Halo nganggeku wong ki yo. Cemburu. Ha iya lah Bang. Cemburu. Ya ora cemburu ngono, yo mbok ngelingi janjimu biyen. Janjine jolang karo sampean piye, Mbak Eni? Oh, janji karo aku, Dik. Pokoke aku tetep karo sampean. Aku sehidup semati karo sampean. Pokoke Tahu janji ngono jebule. Karo sampean ora mangan yo karo sampean. So hidup semati ki mbiyen saiki yo mati yo dhewe kono. Aja sia-sia ngono to, Mas. Alo. Dupe ana sing anyar terus sing lawas mbok ngono. Alandu iki wis hayang. Ngono kuwi. Aku semilih awakmu sing isih cilik iki sing wis olah wedi yo, Nduk. Engko diiris. Itu yo. Terus kene. Ayo terus ke sayang. Ora ana lanangan liya to ya, lila iki kok ya. Bu, kepek. Awakmu nek cemburu langsung nyemplung-bung ngono lho. Aja ngono, Jok. Aku kok nyemplung-bung lho. Jok, tututi, Jok. Ya ora. Aku kok nyemplung-bung. Oh, yo dadi gawe lho. Iya sayang. Iya. Pengen piye? Gendong. Wah. Gendong. Iya, Gendong, Mas. gendong. Aku wacana Yasin ya, Bro. Lah ngopo? Ayo gen kuat Pak Igit. Ayo sayang. Gendong. Walah rasane kaya ape gempuri pager bali desa Pak Igit. Walah alah. Iya, rasa Rasane piye Mas rasane, Mas? Wah, tenan Nduk, kaya nggawa iki lho. Nggo ngepruki watu kuwi lho. Gowo apa? Wis Lho Bu dilolokno neh Bu, ngene iki ora tumbak cucukan Bu. Nah, Aku mbok padakno apa? Lah, dadi padakno sing elek-elek iki malah Bu dipadakno watu pager gedhe. bali desa aku mau muni ngono tok. Ya ben Adil ora karo Lila tok ana Mbak Lilis barang ngene. Iya ono Pak liya. cepake telu. Saya kurangan, loro iki saya kurangan, Mas. Rupamu ngene. Lah iya kaya ngene iki lho wis ngelintong kabeh iso. Alah wong rupa sing penting ra manuke padha. Wis dicethakne lho. Ana pilihan telu Jono Lila, Mbak Eni karo Mbak Lilis. Wah iki engko sing perlu dipateni sing ndi ki cah? Lho, kok malah ripateni iki Mbok omongan. pateni piye? Maksude Sing rasa tuwa mbok pateni ngono. ora maksude rasane Bu, cemburu sabar, lho. Bu, Oke. sabar. Mbok aja ngono. Ki anggere muring-muring terus ngono wis. Lah Ngono seneng piye? ngono mbok banding-bandingke sing enom tuwa ngono lho. Aku sing tuwa dhewe terus mbok sia-siakno. Ojo nangis. Atiku lara lho, Mas. Ati iki kene iku senengane modin kepel yo. Nah kene. Ati ki ning dhuwur. Anggo mlayu rono mlorot. Alah mlorot teko kene ngono yo. Iki mbok pertama, mbok kedua, kae mbok ketiga, Mbak Lilis. Heeh. Oh, mbok ketiga kok malah tuwa. Ada ya, Ya. nerima nomor loro. Biasanya kan terus nomor loro karo nomor siji terus bolonan. Ayo. Ya, terus. Ayo, Mak. Ya. Jadi besti, Mak. Ya. Nano. Golek isi podhe
Piye, Jo? Ah, sing iki jos, sing loro iki elek-elek. Aja Mas. Ya aja ngono lho Mas. Piye Mas jarene. omonganem? Balenono Dik. Omongan melek. Mang lho. Syukur. Mang iku lho urung ono Ngomong urung ono sing nomor 3 lho. Aku mbok lem. Lah iya. Saya tak kandhani. Biyen ketok apa saiki ketok apa? Sepurane ini. ono sing anyar sing tuwek dilalekno lho. Ora Mbok kan. nom lah tetep mbok. Kowe iki wis ngrumaksani tuwek ndak ora blenger. Mas Jolang. Cinta deh. Iya, tapi Mas iki lho. Jolang. Omongnya sisi-sisi. Terus sik, Mas Jolang. Manuk manyar susuhe klaras, Mas. Apa wi? Nadyan tok anyar aja lali sing lawas. Oh. Ngono wi. Ngono. Iki lho ndase mbok cekeli. Gecek gak wis, Bu? Mbak Eni senane nyekel-nyekel lali. Lambo. Aku kadung emosi apa-apa tak candak kok. Berarti wis kulino wi. Yo gini Mbak Eni terus Mbak Eni ya. Ayo mbak awakmu. Ayo kangen suaramu ya. Oh iya. Pangku. Wah, pangku Jo. Ayo kudu ati. Gendang to. Balu. Iba bunga hatiku. Rayune Mas, kuwi iki kok peh tuwek kok yo mbok sio-sio ora tau kok pangku. Anu, sik ngadeg kok dengkulku mblusuk lho. Kok jerumen gone Mbak Eni? Rusuk apa? Kebaya. Bayamu. Penak ta wong dengkul mblusuk ora krasa. Ya ora krasa. Kebayamu ki sesuk Iya. diketok sithik. Diketok, ya. Ganti lila tak kene. Nanon. Ah, niki angel ya. Nyanding bisa dadi tombo Podang kuning karya Pak Darno. Heeh, coba digarap ya tayub cara kene. Heeh. Cara Tuban karo Bojonegoro Madiun iki mirip-miripan Joko. Oh ngaten. Tempone kene rada seset. Oh, Nek sing ngaten, lor nggih. nggih, sekarane meh padha. Weh. Tapi nggih wonten nggih mriki tayub. Lho terkenal tayub Terkenal. Madiun niku Madiunan terkenal. ngoten. Ya. Podang kuning gubuk asmara. Biasanya tayub iki dua lagu jadi satu. Mesti. Nggih ciri khas menika. Weh. Monggo buka saking bonak Mas. Yo.
wangian yen si kondangan tutut hati kepranan Makasih Mbak Terima Lila, Mbak Eni, Mbak Li. Sami-sami. Wah, luar biasa penontonnya Pak Igit. Wah, Nggih, nggih.